Lagi apa yuk? Apa? Apa? Sembarang. Sudah lah. Ki arep buyar jam piro ye, Mas? Jam 3. Jam 3. Oh, gampang ceritanya di gedong ngono tok es. Oke. Apa ini? Apa ya? Nyanyi dewe apa duet? Duet sama Mas Victor. Mas Maji nih lho. Sing gampang nih lho. Apa kae? Apa kae? Hah? Sama Eko. Apa sama Eko? Eko sapa? Eko Akbar enek kene. Ndak wes aku menolak tawaran duet sama siapapun demi ayangku tercinta. Ya toh? Ya. Lho HP ceng ceru handle bisa. Iso. Ayo, apa sembarang. Yuk. Coba GPT. Lae. Mbegegeg ugeg sadulita hemel. Ndak waspadakake Kang Prapta ana Karang Kadempel. Iki Wanara Seta mantan Gembong Swela Giri. Anoman ya Senggana. Hah? Padha becik sak tekamu Senggana.
Inggih Kyai. Nirbaya nirsangsaya prapanipun Anoman wonten ngarsanipun Kyai Semar Badranaya kepareng ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk Kyai. Ya wis ndak tampa kanthi bener becik gawe bombonging pikir gembira marwata suta jroning nala ora lewat pangestune Badranaya tampanana Anoman. Inggih kula pundi dados jejimating gesang kula kejaba saka kuwi wis sawetara wanci Semar Badranaya ora pasatemon kelawan Sira Senggana. Kok janur gunung kadingaren jeneng Sira Prapta ana kene? Ana parigawe apa? Senggana. Kyai lumaing bawana kureping akasa. Mboten wonten ingkang saged kula suni pirsa kejawi namung Kyai Semar Badranaya. Perkara apa Senggana? Perkara apa? Tumrap gesangipun Anoman kula punika Kyai. Rumaos kula gesang wonten Madyapada punika sampun dangu. Anggen kula suwita, anggen kula puruhita dumateng ngarsanipun Prabu Rama Wijaya ing negari Pancawati Denda duk rumuhun. Kinten kula saksampunipun rampung anggenipun netepi jejibahan ngrubuhaken negari Ngalengka sampun paripurna gesang kula. Ewadene dumugi semanten Anoman taksih ginanjar umur ingkang panjang Kyai. Kamangka bendara kula sinuwun Prabu Rama Wijaya sampun muksa murut marang kasedan jati. Lan malihipun Kyai, kadang-kadang kula wanara inggih sampun paripurna gesangipun. Lah kok Anoman ngantos ing ripalenggahan sak mangke dereng wonten titikan kapan Anoman dipun timbali kalian Gusti ingkang ngakarya jagat. Lepat kula punapa, dosa kula menika menapa? Kula nyuwun pejah Kyai. Aja ngawur kowe Anoman. Andedal gayuh gekono risang Ramandaya pati ana yaksa gong cangkrama namane wel katak sini jejagi jroning waris badhok ulam tanpa tuwuk mina-mina jro jaladri
Aja waton ngomong ning ngomongo sing nganggo waton. Kok kowe njaluk pati ning Semar iki ketemu pirang perkara, Ingkang wenang Amurba sarta Amisesa pati ning manungsa kuwi dudu sak padaning titah. Ning kabeh kuwi ana astane Gusti Kang Maha Murah. Ngerti ora kowe? Senadyan kabeh umat iki mengko tumekaning pati asale lemah bali saka lemah. Ning yen uripmu kuwi isih ginanjar umur sing panjang, tegese darmamu ana madya padha iki durung rampung. Ngerti ora? Yen kowe njaluk pati ning Semar, Semar Badranaya, siji kowe iki kleru, loro tegese kowe nggege mangsa ngelak wanci rajang kodrating ilahi. Tak jarwani ya Anoman. Pati kuwi pinerang dadi telu. Pati kuwi pinerang dadi telu. Angka sepisan Pati Nista, angka loro Pati Madya, lan sing pungkasan sinebut Pati Utama. Menika jarwanipun kados pundi Kyai? Sepisan ya kuwi Pati Nista. Pati Nista kuwi tegese patine kanthi nerak kodrating pangeran kanthi cara bunuh diri, ngombe racun, gantung lan liya-liyane. Yen iki mengko nganti mbok lakoni tenan, nyawamu ora ditampa karo sing kuwasa, wekasan nglambrang dadi jin setan priprayangan sing tumemplek ana kayu watu. Aja nganti mbok lakoni Anoman. Lho nggih. Lah, dungkap angka loro ana Pati Madya. Pati Madya kuwi tegese patine manungsa kang wis ndungkap mangsa kalane pancene. Pancene pati ki yen wis dikersake karo Gusti sing akarya jagat, perkara swarga apa neraka kuwi gumantung saka amal tumindake nalikane urip ana alam padhang, ana ing alam donya iki. Mekaten Kyai, pancen kaya mangkono. Yen pancen tumindake becik, nglakoni kewajibaning pangeran, ngedoi apa sing dadi larangane, iki mengko bakale cadangane ya kasuwargan sejati. Ewadene yen uripe ana ing alam donya iki mung ngoyak butuhe hawa. Lah iki nyingkur marang pitutur. Sarta ora gelem nindakake perintahe pangeran, mengko cadangane ya ana neraka jahanam, ana kawah yomani. Kuwi sing diarani Pati Madya. Ewadene Senggana. Ewadene sing pungkasan diarani Pati Utama. Apa to maknane kang sinebut Pati Utama? Pati Utama kuwi tegese pati kang dijalari saka bebela bebener kang sarta kautaman. Contone para pahlawan kusuma bangsa biyen ingkang netepi jejibahane, ingkang netepi kewajibane wekasan mati ana ing medan laga. Mati ana peperangan. Kuwi ganjarane ana swarga tundha sanga. Lah saiki kowe kari milih, Saiki kowe kari milih aja nganti slendro sing dadi rasamu, aja nganti slendro sing dadi jiwamu. Kowe saiki kari milih. Senggana kepengin mati nista, mati madya, apa mati secara utama? Kula kepengin pati utama, Kyai.
yen kowe kepengin pati utama ya tebusen merga dharmamu urip ana alam padang iki durung rampung senggono. Siji pesti, loro jodoh, telu wahyu, papat derajat kang sarta pangkat, lima donya kuwi kabeh ana panguwasane kang maha kuwasa. Inggih ngestakaken dawuh ning Senggana Anoman kok diganjar umur dawa ki ana sabab musababe. Waduh, sababipun menika menapa Kyai? Yen Senggana kepengin ngerti kenang apa kok Anoman, kenang apa kok Senggana diganjar umur dawa, bakal tak critani kaya ngene critane. Senggana, hey! Uta Pandhawa tata Gatiwisaya Ngendriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Panca Bayu wisikan pagulingan lima bojleng iblis laknat padha jek-jekan kece wali kece sadat setan wali kobra aku Nalendra negara Ngalengka diraja Prabu Dasamuka ya Rahwana raja paribasane tangis kalindesan wengis Kumara kinebut dewaning Antaka aning peperangan Kudrup Sari Palwaga iki maewu kang dadi tumbaling pabaratan prajuritku tumpes tapis wadya balaku gusis nganti sedulur lan anak-anakku uga melu dadi korban iki merga anggonku ngeboti marang katresnan suci ya kuwi marang Rekyan Sinta pancen bener
Pancen bener jarine para kiai alim ulama geger ning donya ki werna loro. Siji mahfil butun, loro wa matahtal butun. Siji perkara weteng, loro perkara ngesore weteng. Ki sak nomer iki. Hei, Rama Wijaya, aja girang gumuyu. Rekyan Sinta bisa kok rebut. Rekyan Sinta bisa dadi bojomu. Yen sirahe Dasamuka wis bosok kok klok dirubung laler. Aku bakal ngejukake Bantala. Hei, Rama Wijaya, adepana aku Dasamuka, ya Rahwana Raja. Dasamuka, Rahwana Raja. Oh. Ya. Tuh. Sagara rupa risedeng nalendra yaksa alaku kang malwale ingkang Prabu Dasamuka. Rama Wijaya piye? Rahwana Raja mumpung durung kedadeyan sira tumekaning pati. Isih gedhe palimarmaning ingsun marang Dasamuka nunggula. Dene garwaning ingsun Rekyan Sinta balekna marang panjenenganing ingsun. Yen to kateman kaya mangkono, bakal lestari anggonmu dadi ratu ana praja Ngalengka. Piye? Aku mbok kon nungkul. Ya. Anggepmu kowe kuwi sapa?
Anggepmu kowe kuwi sapa? Kowe ngeman karo aku, kowe ora usah ngeman karo Dasamuka. Boyongen Sinta. Kukupen negara Ngalengka. Nanging yen wis pedhiyot gulune Dasamuka, wis ngatang-ngatang dadi batang. Yen to pranyata mangkono, kowe Nalendra kang wegah nampa warah nampik pitutur becik, kowe ratu kang wengis, Dasamuka. Sing wengis kowe Rama Wijaya. Sing wengis kowe. Kowe ora ngilo karo kahananmu. Kowe ora ngilo karo gitokmu, kowe ngorbanake nyawane ewon prajurit munyuk mung kanggo nuruti tresnamu marang Badan Sepata. Mung kanggo nuruti keperluan pribadimu, mung kanggo nuruti nafsu serakahmu Rama Wijaya. Kowe bangsat. Munyuk-munyuk kae mbok kon apusi, mbok nggo beteng. Leteke ngatimu anggonmu kebondo marang katresnan. Wadya balaku mblasah nganti kaya babatan cacing kae. Merga saka nepsu kekarepanmu Rama Wijaya. Kowe kabondo ing katresnan nganti kowe ngorbanake pirang-pirang nyawa. Apa ngono kuwi dudu wong kejem? Apa kaya ngono kuwi dudu wong mengis? Kondange akeh kang ngandharake yen to kuwi titising Dewa Wisnu, dewa kang ngandum kabagyan lan katentreman. Nanging kabeh mau tinemune jebul mung ngapus krama. Hah? Kowe ratu ndrok kowe, Ratu ndrok bebek. Jaba putih jeromu kuning. Ora eneng nyatane, kang mestine Wisnu kuwi dewa gawe tentrem, gawe kabagyan, nanging yen kowe kuwi dudu Wisnu. Ning kowe kuwi ratu sing kepanjingan jiwaning iblis. Kowe ratu sing watakmu kaya kewan tanpa duwe rasa welas kang sarta asih. Ora duweni rasa asih sasamaning titah lan sak padane sawangen. Para wadya balamu padha mblasah kabeh kae saka pakartimu Rama Wijaya. Kabeh saka pokal gawemu. Kowe ratu sing jirih getih wedi mati. Kowe aling-aling bangsaning munyuk sing padha dadi korban. Kowe dudu menungsa Rama. Kowe bangsaning sato kewan. Kowe jagal, kowe iblis Rama Wijaya. Aja kleru panampa Dasamuka. Yektine nggonku napaki peperangan iku ora mung kasurung brantaning asmara njaluk balining Dewi Sinta babar pisan ora. Nanging sing luwih wigati, kewajibaning sun iki mbrasta memalaning jagat ingkang sinandhang Ratu Ngalengka sak wadya balane. Mula aja nganti tumpang suh ideping tekad, aja nganti wersuh nggone matrapake katresnan kang sarta kewajiban. Ingkang ingsun tindakake iki mung kudu nyernake sukertaning bumi kang ora ana liya ya mung kowe Dasamuka. Dene garwaku Sinta mung kinarya pancatan anggonku bisa sak pejagong kelawan kowe. Dene sakpurnaning peperangan iki bakal katandha jaman kang anyar kang kebak ing katentreman ya kuwi jaman Kerta lan Raharja. Ya gombal pangucapmu Rama Wijaya. Ucapmu mau kabeh ora ana nyatane. Kabeh ucapmu mau mung kanggo ngetokke sucining tumindakmu marang para wadya balamu. Nanging aku weruh regetaning atimu, aku weruh regetaning rasamu. Kowe wong lanang kang kaprawasa dening bojo. Kowe wong lanang kang uripku dikunjara dening katresnan, dikunjara dening Sinta. Sejarmu satriya nanging sejatine kowe kuwi wong lelemeran, kowe wong jireh, kowe wong ringkeh, Rama Wijaya. Sakarepmu nggonmu ngarani Dasamuka. Ingkang baku Rama Wijaya mung netepi wajibing urip mbrasta angkara murka ngruwat reretuning jagat kanthi teteken adiling hukum. Ganjur ilang nyawamu.
rame denyo aprang campuh mangkeng nyuda geki bersih Hop. Oh. dasa muka ing aloga Prabu Rama tangun ati Oh. Oh. sapa kang andheder kala Oh. mesti bakal keng Hit. Hey. Ah. rame denyo aprang campuh pandeng yuda gegirisi dasa muka ing aloga Prabu Rama tangun Bot. Ah. Mati ya. Ayo. sapa kang andheder Ah. Ah. Oh. mesti Wah. bakal keng Wah. Oi. walus Oh. Bo. rame denyo aprang campuh pandeng yuda gegirisi Wah. Oh. Hot. Oh. Ah. Ah. Woi. Wah. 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 Oh, oh. Woi. Mutar kowe rombong Itoyo. Woi. Oh. Woi. Woi. Ah, hey. Woi. Ah, hey. Woi. Sumangka hanggro sesumbar lindu getar bumi gunjing
Gumaludu guntur kethuk humop kang jalani di Aja sinengguh Rama Wijaya mundur mung tekan semene Dasamuka Lena kaprayitnan lahir batin ketaman jemparingku tinjung akhirat kowe kocap nalika semono Jrebabah depani lemah Nalindra ngalengka diraja Prabu Rahwana eling-eling Sang Dasamuka anggadhuh wujudipun aji Pantasanya sanadyan ta dumugining pralaya lamun isih ngambah lemah ngedit kirut kanang limut anjalari Sang Dasamuka gregah lamun to kasiliring angin mamiri ingkang gugah rasaning Dyang Dasamuka gregah kaya wungu saking nendra Rama maju kowe aku durung mati isih urip ngejak pirang dina tak ladeni po
Dasamuka angger kenek panah mak slep gletak kok urip neh. Hah? Wis mak slep iki gletak lho. Ditinggal ngerokok kaya wis urip neh. Adekno yo urip neh. Angger mati urip neh, angger mati tengil-tengil urip neh. Eram aku. Eram yo Dasamuka. Ini ora ditandangi kelakon lho wayangan ning Tampang bar jam 7 isuk engko. Ya. Semar kudu prayitna. Nyawang kahanan sing kaya mangkene yen ora tak pethukke karo wong siji iki genah ra rampung-rampung perkarane. Ada apa ayah? Ayah dasmu. Eram aku. Jare nyeluk aku. Sing nyeluk dapurmu ya sapa, ha? Aku wis muak nyawang raimu wis muak kowe, ha? Salah bel. Rai kaya jeding ngono kok. Lah jare nyeluk aku dak. Krungune kupingmu piye? Krungumu piye? Kang rene ning kene nek begenggek ngono. Oh. Nyanyi lho. Kuwi nak senengane sing gampang. Astagfirullahaladzim. Helen sing gampang seneng. Aku ora butuh karo kowe, ya. Aku kowe iki ra iso mrantasi kowe, gawe kowe iki ora iso ngrampungne masalah, ha? Ora to, aku ki tangi, aku mung jane wis turu, Mir. Lah terus yaene kok wis guayeng ruame perang lho. Disumbutke karo biayane. Wah, jantenan. Aku ora nyeluk kowe. Lah nyeluk sapa? Nyeluk Ndara Anoman. Anoman kethek putih. Sowan taman Sinta dijak mulih? Ya. Anoman. Diceluk saiki. Lho wonge. Wagong kurang ajar. Ono kethek nguyuh kok dijunjung. Rusuh. Lah salahe buntute loro. Aku ya tidak tahu wonten dawuh menapa menika Kyai. Ngene. Saiki sawangen tolehen rono. Nah. Lho nggih. Ndaramu Rama Wijaya ingkang Bandayuda musuh Prabu Rahwana Raja. Nggih. Lah liripun mriku kados pundi? Kowe kudu melu jumangkah, kowe kudu melu kumrembyah, ngono? Dasamuka kae angger dijemparing Prabu Rama Wijaya tumekaning patining bisa urip maneh, ha? Mangkono makaping-kaping. Krana Dasamuka kae nggaduh wujute ngaji Pancasunya, ngono. Senajan to mati sedina ping 17 ibarate nanging yen isih ngambah lemah dasare isih sumribiting angin kena kasiliring samirana bakale urip meneh gregah kaya wungu saka nendra. Lajeng menapa ingkang kedah kula tindakaken Kyai? Menapa ingkang kedah kula jumangkahaken? Saiki ngene. Saiki kowe tak tekoni tuwek padha tuwek. Kowe umur tuwek ngene iki kowe jek seneng dolanan gunung ora? Hah? Saya jek seneng dolanan gunung ora? Hah? Victor. Gunung sing empuk. Soangkeme raturan. Hah? Dina sak mengko, ha? Kowe mara ana Gunung Karungrungan. Gunung Karungrungan. Gunung Karungrungan kae bedolen. Mengko nalikane Dasamuka kena panahe Sinuwun Rama
tableken gunung ben modar selawase. Sisan gawe dadi kuburane Raja Durjana Prabu Rahwana Raja. Inggih ngestaken dawuh Kyai. Haji Maundri. Gundala dari tias riwut ruwete rawat wewadi wedi lamun kauningan mring sang ambek ngumaladi tanwandi pinardi bloko kacurnan kang hambek juti
Anoman aja kegeden rumangsa kowe. Dupeh kowe wis paring pambiyantu marang bendaramu aku Rama Wijaya panjenengan ingsun. Nyirnake Prabu Rahwana-raja babar pisan aku randuga mana yen to lancang tumindak ing Anoman. Tanpa njaluk palilah panjenengan ingsun kowe wani nablek gunung karungrungan Ratu Ngalengka. Dina iki rungokno sepataning Prabu Rama Wijaya. Ya saka gedene kaluputan, gedene klera-kleru tumraping Prabu Rama Wijaya nggonmu wis wani tumindak dudu. Mateni mungsuhe Prabu Rama Wijaya rungokno sumpahku. Kanggo srana midana dosa kang sarta keluputaning Anoman, uripmu besok bakal diganjar umur dawa. Kepara nganti 600 taun uripmu besok padha mati aku. Taruna Angudya ngono ceritane Anoman tak elingne kowe lho nggih Kyai. Ora-orane Prabu Rama Wijaya ki rak titise Wisnu Bathara. Lho nggih Kyai. Sabda Pandhita Raja Ratu pangandikane Nalendra tan kena wulawali pindha we Kresna tumetes marang Delancang Sikta yekti tan kena den ilangi senggana. Mula lelakon iki adile mung dilakoni, panandang adile mung disandang. Mbok menawa kodrate uripmu pancen kudu kaya mangkono. Semar ya melu kleru, Semar ya melu luput. Ning nyatane umur dawa sing wis disabdake dening Sinuwun bendaramu Prabu Rahwana-raja tampanen kanthi jembaring ati. Merga senadyan umurmu dawa nanging ragamu isih kuwawa netepi darmaning urip ana Madyapada iki senggana. Inggih. Ngestoaken dawuh Kyai. Wis isa nampa lelakon iki? Inggih saged. Sing ikhlas rasamu ya senggana. Nyuwun sewu Kyai. Kepiye? Sak sampunipun kula puruhita dumateng Sinuwun Rama Wijaya kamangka. Kamangka Gusti kula Sinuwun Rama Wijaya sampun murut ing kasedan jati. Lajeng kula kadidene kecalan pengayoman. Kula badhe suwita dhateng sinten keparenga paring dawuh
dumateng pun Anoman Kyai. Ngene. Ora suwe meneh Gustimu Prabu Rama Wijaya bakal manitis marang titah ing Madyapada. Ya piyayi kang ketitisan Prabu Rama Wijaya kang bakal dadi papan pasuwitanmu Anoman. Mekaten Kyai. Ya. Mula prayogane jeneng sira Senggana luwih dhisik Tetugura. Ya kuwi kang mapan ana kiwa tengene Astana Gadamadana. Astana Gadamadana kuwi mau papan pesareane leluhur negara Mandura. Mara gage luwih becik sira mapan ana kono. Kok urung ketemu karo piyayi sing ketitisan Prabu Rama Wijaya, aja uncat saka papan kono. Gusti bakal nuntun lakuning Senggana. Aduh, matur nuwun Kyai. Lenglenging driya mangu mangungkung kanduhan rimang lirlena tanpa kanin lirlena tanpa kanin yen tan tulusa mengko sang Dyah Utama kadidene lumampah ing panci pangklong kepapake ngobor sewu. Kyai kula midhanget sabdanipun Kyai Semar Badranaya. Padhang teterawangan raos sing manah kula ingkang nembe anandang pepeteng. Menawi mekaten kula badhe nyuwun pamit Sang Kyai badhe tetugur wonten sakiwa tengenipun Astana Gadamadana. Mboten badhe uncat saking papan mriku menawi dereng pepanggihan kalian calon boyo sinten ingkang dados panitisanipun sinuwun Prabu Rama Wijaya. Wis kana mangkata. Aja nganti mayang tumoleh lakumu, muga sembada kang jinangka, raharja kang sirdya he Senggana. Andedel gayuh gegana risang Ramandaya pati ana yaksa gongsang krama namane wel katak si